putra-putri ingkang saged ngangkat derajatipun tiyang supahe fid dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. Sedaya penduduk Gempol Melai ingkang babat ngantos saiki, khususipun ingkang murid-murid agamane Allah wonten Gempol niki, khususipun wonten musholah Asudiyah lan sekitaripun, Melai ingkang wakaf, ingkang bangun, ingkang jariyah, ingkang rameaken. Mugia ingkang sampun seda pesareanipun didadosaken taman saking taman swarga ingkang tasih gesang. Mugia dalam lindungan dan rahmat Allah didadosaken lingkungan ingkang kathah barokah, dados lingkungan ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Lana walahumul Fatihah. Mohon Fatihah untuk kesembuhan Bapak Jumaari, Ibu Husnan, sedaya ingkang sakit mugia diparingi enggal-enggal saras, khususipun Bapak Jumaari kaliyan Ibu Husnan ingkang rupet dipun jembaraken kaliyan Allah. Ya Syafi anta Syafi, ya Syafi anta Syafi, la ilaha illa anta Syafi, ya Syafi. Lahumma wa lahumul Fatihah. Al-Ikhlas, Al-Ikhlas, Al-Ikhlas. Allahumma sholli wa sallim ala Ahmad amrik wa Muhammadin khalqik wa sadaqonik adada khalqik wa lana nafsik wa zinata arshik wa kalimatik. Nas'aluka Allahumma fi wa faqina fi din wa ahmina ala sunnati wa amina ala millati wa khsurna fi zumrati. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hadiyu ya Alimu ya Khabiru ya Mubin, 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 ya Hadiyu ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Al-Fatihah.
halaman 29. La tatrukan empun walimah ya diwangsuli kedik didamel waosan. La tatrukanna jama'atan qad fuddilat bis-sab'i wal isrina min fadlin ala. La tatrukanna jama'atan qad fuddilat bis-sab'i wal isrina La tadrukanna jama'atan qad fuddilat bis-sab'i wal isrina min fadlin ala walimat ta'allumu in takun mutasahilan fi misliha darrifi akhsara ajhala walimat ta'allumu in takun mutasahilan fi misliha darrifi syara ajhala summastahil bil wirtila tatakallama mustaqbilan wa muraqiban wa muhallila summastahil bil wirtila tatakallama mustaqbilan wa muraqiban wa muhallila bitariqatin ma'hudatin limasyayikhi litarabihi naran wa nuran hasila bitariqatin ma'hudatin limasyayikhi litarabihi naran wa nuran hasila fayudi wajhul qalbi bin nuril jali wa yasiru matmumul tabai zaila fayudi hul qalbi bin nuril jali wa yasiru matmumut tabai zaila. Mripate kok tambah bener. Niki sing nika kali niki sampun nggih. Ojo ninggal temen jamaah sing fadilahe 17 derajat. Kaya apa ngaji? Walimah ta'allumu. Kaya apa ngaji? Niki mboten kok gak oleh ngaji enggak. Niki ngeten niki enten kados kalimat-kalimat Al-Qur'an hal yastawil a'ma wal basir. Ana ta padha apa niku kok Gusti Allah tahlek mboten. Niku istilahnya ngeten enten apa? Enten pertanyaan niku pertanyaan ingkari. Jadi mboten butuh jawaban mboten. Saking nemene ngoten. Nek apa ngaji? Nek urusan sholat jamaah enggak gampang. Temen rugi, temen bodoh. Iki aksara ajalah. Kula nggih seeling termasuk janjine Kanjeng Nabi wong sing ahli sholat jamaah enten pinten? Bangsa setunggal layu sibu fakrun fid dunya. Kebutuhane nek donya apa ae. Fakir di mana nih cara fikih nggih, fakir di mana nih cara tasawuf nggih. Lah nek rumangsa bau moto nang Allah nomor 1 niki janjine Kanjeng Nabi ya salat jamaah dia. Urusan apa? Nggih jamaah. Ini kalau ayat ini kalau wasta'inu bisobri wassalah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Wasta'inu jalu'a tulung sira kabeh bisolati wasta'inu bisobri kelawan sabar wassalati lan salat
Njaluk tulung nang Allah. Proposale njaluk tulung nang Allah niku kali. Njaluk tulung nang sapa katene nek gak nang Allah. Proposale kali setunggal sabar. Nomor kali salat. Jadi iku diapit. Jadi kula balak-balik di sanjang. Sabar enteng nek diomong nggih, Pak RW. Sabar ya enteng. Ngomong sabar ae masih ping 10 sabar enteng. Tapi golek wonge ngono. Nek wong kejentokan, gak kenekan, jenggolan, gak usah golek beres. Gak enak. Loh, benjing itu ngeten dina kiamat ngeten. Enten hadis panjang ngeten. Tiyang niku antri. Terus antri malaikat niku cara barang ngoten ngekeki ganjaran. Budi malaikat ganjarane salat kula, iki ganjarane sembayangmu. Iki ganjarane posomu. Iki ganjarane sedekahmu. Dugi tiyang malih ngoten, iki ganjarane salatmu, iki ganjarane posomu. Terus dugi tiyang malih ngoten. Terus enten tiyang niku malaikat niku mundur. Cara-cara mriki kula mbayangno kaya antri ngono malaikat mundur. Monggo jenengan mundur piyambak. Nek dipekno tertentu nggih wis ana ukurane sak menten ngenten nek dipekno. Lah nek njupuk dhewe lak enak. Sakake ya. Ngoten nggih. Sak karepe. Wis ngamek wis sembarang. Sampai tiang-tiang niku gembrendeng. Lho iku wong lakoni apa iku? Dikongkon malaikat njupuk ganjaran sak karepe dhewe iku. Dijawab mbek malaikat, iku ngono wong ana donya biyen sabar. Dikeki lara ya sabar. Dilokno wong. Ya sabar. Ngene wong dirasani niku lak ganjarane dosane sing nglakoni, dosane wong sing dirasani dikekno sing ngrasani ngoten nggih. Lah otomatis lak diberseni ya niki. Utawa ganjarane sing ngrasani dikekno sing dirasani ngeten nggih. Wis cara wali-walike ngoten. Akeh wong saiki ku gak kuat ganjaran iku. Buktine nggih nek dirasani ku ngamuk. Cocote sok. Wancen iku sik gak trimo padahal dikeki ganjaran utawa dosane dipek. Lho. Lho, kula niku eling kuliah. Nuwun sewu. Wah iki pune mboten maca iki kok. Wis gak apa-apa wis. Kula niku winginane enten njaluk sinten anake Pak niku Haji Imran. Niku kula kepanggih tiyang sepuh. Opo kabeh. Tapi awake ini guaga. Omong-omongan. Jenengan niki yuswa pinten, Bah? Kula niki pitung dasa gangsal. Tibane tiyang niku guru Afisena tahun 77. Ya kula niki tanglet. Napa, Bah? Resepe kok tasik gagah. Nek fisike ngeten gagah. Wong jare kaji sinten niku? Imran. Terus kaji Imran niku. Lah nggih nek ningali fisike kados sepun jenengan yai jare gaplek iya. Padahal lho kula sik swidak. Kacek 15 tahun niku 75. Pak Samsul namine. Nggih guru. Lho, iki gak guruku SMP biyen. Terus niku sanjang. Kula niki mek telu tok niki kula jaga kula hati-hati. Teng kula sanjang. Napa? Setunggal aja ngurusi wong. Aja ngomong eleke wong. Kula jawab, leres, Bah, leres.
Nek gak ngrasani ngono sedina gatel mek lambe. Aja ngomong eleke wong. Nun. Bicaralah yang mengandung pujian, selainnya tidak. Ngelem wong rugi apa? Nyelakno wong badhe apa? Cek gak kualik iki. Apa sih? Terus ana umpamane sing niku biasa putun iki lho, enggak putun iki lho. Enggak putun iku kula masyaallah. Ae ngomong ngene. Putu sampean kok elek, tampak ambek mbae situ. Loh, oh, Mbak Basio elek. Aduh, cik gantenge apa sih? Nyenengno wong iki lho rugi apa? Ngelem wong iki lho rugi apa? Maka kudu dincopno saniki. Jangan bicara kecuali mengandung pujian. Dieling-eling. Ngomong elek ya badhe apa? Tunggal ngeten iki lho. Nek senyummu adalah sedekah. Kadang nggih tulisan ngoten nggih, nek trek-trek barang ngono kok. Senyummu adalah sedekah. Tapi lah apa sampean kok gelek nek ketemu wong iku mbeseng ngutai. Apa sih? Wong cek gak seneng mbek riko ngono ta. Mbeseng ngutai. Nek umpamane senyum ngene apa sing delok lak yo seneng nggih. Apa ngono. Kok nek ketemu wong gak nyenengno iki apa? Dalam gitu. Loh, senyummu adalah sedekah. Ya, pokoknya latihan. Wong mesem ambek wong latihan, tapi aja mesem-mesem dhewe. Loh, apa sih? Ajar mbek wong iki lho rugi apa sih? Apik mbek wong iki lho rugi apa? Lha niki lak kuwalik prakteke, kaya sepele ya. Nyatane ngono kok, nambah wong kaya betutut ae. Aduh. Terus cek diapakno mbek wong. Terus nek ndika betutut sing delok tambah seneng nek gak. Ya gak juga. Lah. Nyo setunggal. Aja ngurus eleke wong. Sepele tapi nyatane ngaji niku kanggone lak ngoten ya. Terus Kanjeng Nabi lho dawuh sing kula bolak-balik. Tu baliman sagolahu aibuhu an uyubin nas. Bejo temen wong iku sing sibuk ndelok kekurangane dhewe, gak ketok kekurangane wong liya. Makane kula ngaji iki gawe apa? Ngaji iki digawe golek kekurangane, kesalahane awake dhewe. Gak kanggo golek kekurangane eleke wong. Nek golek kekurangane eleke wong gak usah ngaji, Ustaz. Kecilik pinter. Kau wetok nek kurange wong. Nek kurange awake dhewe gak ketok. Kuwalik iki. Nek dawuhe Kanjeng Nabi bejo wong sing ndelok kekurangane. Nek pas ngaji astagfirullahaladzim. Ya gak apa-apa ya lumayan. Iya apik ya kok gak lumayan apik. Mulai ngajine lali maneh. Lho padha ngertine lah niki. Masih gak ngaji lho padha ngertine secara manusiawi ngeten lho. Tabiat watak karaktere wong niku lho padha ngertine. Cuma apa ose prakteke ngono. Makane nggih kudu sing akeh auzubillahi minasyaitonir rajim. Nggih, njaluk perlindungan Allah. Dijogo gak sing ngomong elek, gak sing betututan, gak sing mangkelan. Lho niki lak niki ya. Mon dukur-dukur kate tutuk Allah wasul ada kedukuran. Niki mawon diberseni dhisik. Lah yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu tidak berguna, tidak bermanfaat. Malun wala banun dunya mbasya.
Wakeh kan kanggone wala banun wasya anak pinter-pinter pangkat-pangkat wah sugih-sugih kan kanggone ilaman atallaha kecuali wong sing sowan ngersani Allah bikal bin salim gawa ati sing slamet niku tok sing kanggo ati sing slamet iki ya napa setunggal nurut Imam Ghazali enten gansal ati slamet niku slamet teko syirik syirik niku napa menyekutukan Allah. Sampeyan ngarani syirik niku napa? Allah niku loro ngoten ta. Wong Islam sak donya mboten enten sing ngarani Gusti Allah loro. Kabeh ngarani Gusti Allah siji. Wong Islam sak donya. Lah syirik niku napa? Sampeyan kepengin dilem wong, amal kepengin didelok wong niku lho syirik-syirik niku, syirik khafi, syirik cilik-cilik, syirik alus niku. Dawuh Imam Ghazali selamat teko syirik. Niki mboten kanggo wong kafir, wong dudu Islam mboten. Niki kanggo awake dhewe. Selamat teko syirik niku nggih sirike dhewe, syirik-syirik kafir niku. Lah sakniki sampean ibadah krana gak krana Allah niku lho, krana liyane Allah niku lho. Gak syirik ta. Syirik khafiyah, cek didelok wong. Cek diarani wong apik, kula bala-balik ngoten. Wong kepengin diarani apik dudu wong apik. Nek jane apik masih gak diarani apik, ya apik. Encene apik. Nek jane iku emas, basi wong sak gempol ngomong kuningan, ya emas dolen ya larang regane. Lah awak dhewe lak kepengin mek diarani wong sih, kepengin dilem wong, kepengin dicokno wong, gak kepengin dilem Allah sih. Kepengin diarani gedhe ning ngarepe wong makhluk, gak kepengin diarani gedhe ning ngersane Allah. Sak mendi sih aku posisiku ning ngersane Allah iki? Kok gak kepengin gayuh iku, wong iku sing kanggo. Loh, temen tadi itu. Sak jam. Nomor kali niki Pak Samsul wae. Ojo ngurus eleke wong, bakas eleke wong wis tunggal. Nomor kali lawan. Leres ngene, ngeten kula. Leres. Gusti Allah itu dia omong gak seneng ngono gak enak. Gusti Allah gak seneng ambek wong medhi. Nen? Jelas ah. Nggih. Niku lho. Duwite niki dideret tangan, digegem, terus tangane disolasi, dicancang ngono tadi bontel repet. Kok kata ya? Duh. Kense donya jenengan sing manfaati jenengan niku mate sing pundi? Sing wonten jero kotak niku. Nek teng kesak niku teng omah teng dompet niku durung karuan niku. Durung karuan nyelametno awake dhewe. Durung karuan. Sing asli pun nyelametaken jenengan kanggo sangu jenengan nggih teng lebet kotak niku. Pun gampang-gampangan niku. Tangan putih iya. Tambahi wuyut. Nek nggawa dhuwit aja tangan putih, tangan ireng. Gampang lugur. Lho niki mboten kok berarti ya napa mboten. Mboten kok gak oleh sugih mboten. Wong Islam kok gak duwe gak oleh sugih. Oh, bangun masjid lah gak dadi-dadi. Makane kula golek dhuwit sing akeh. Apa amalmu cek akeh. Nek mule sangumu akeh. Lha mek ngoten tok. Lha terus nek sok gawe dhuwite akeh, omahe gawedhe. Montore apik, dhuwite akeh, sawahe mbok gawe apa? Nun sewu. Nek medhit digawe apa? Oh, wong iki mek sawangane tok.
Mek cek diarani wah ngoten lho. Kula niki numpak motor singen niku lem. Omah kula jajare omah kula niku apik omahe. Kula niki nek mandheg mboten kenceng omah kula. Kenceng omahe wong iku. Niku nggih, nggih. Cek diarani gaya ngono ta. Wong duduk omahe kok. Lho, wong niku mek ngoten tok, mek kepengin diarani wah ngeten tok. Oleh wah. Lho niki nek mboten iya ya. Kok gak kepengin diarani Allah. Terus donya niku asline sing gadan jenengan, sing pun jenengan gunakaken, sing pun jenengan dahar. Niku donya jenengan. Ambek sing jenengan celengi amalaken damel akhirat, kena yatim, kena wong gak duwe niku. Sing asli donya jenengan. Sing dorong sing di dompet jenengan niku Allah kowe terus Allah man ditumpuk di lemari. Kula enten ngen kula enten dipangan rayap. Duh, jadi soge. Lho, mboten kula mboten nyebut jenenge wedok Allahumma firlaha warhamha wa afiha. Panah. Mboten niki mek contoh tok. Gawe apa? Wong duweke niku deleh jeding niku kosong, niku dikunci ngeten niku, dideleng nggone jeding. Nggih dipangan rayap, tiange pecah. Terus sing akeh, sing gak sampean pangan, sing gak digunakno, sing mboten diamalno, sing gak disedekahno, sing gak digawe sangu akhirat niku digawe apa? Donya akeh iku tambah dadi hisab. Enak tambahan. Lho, dihisab niku, sing ngisab ini malaikat. Ini ngeten ya Ustaz Karim. Amin, duit sampean pira? Di total kabeh niki enten 10 juta. Dihitung gak situ oleh tekan iki pian. Kok oleh niku pian dodolan ini bener ta Kak? Nggih rada becok-becok titik, mang durung dinyang wong jare wis dinyang e. Keplak ambek malaikat. Lho, donya niku nek halal dihisab, nek haram dikeplak. Siksa kan? Loh, enak. Dudu gak oleh soge niki mboten. Nyambut gawe yo amalo sing akeh, nggih amale niku sing dadi catetan. Amalo sing akeh nyambut amalo sing akeh nyambut gawe sing golek dhuwit sing akeh, amalmu cek akeh nggih amale niki. Makane nek bedane gudang garam nyemplungi kotak masjid 1 juta ambek sampean 1000 rupiah, menawa tulisane gede sampean golek dhuwit sek soro sampean. Kok amale niku? Ku tambah soro, wong ganjaran niku kadang diitung teko soroe. Makane ganjarane sembahyang subuh niku gede, pulake saiki musim bedheding. Kate nang jeding tok adem. Nggih niku sing akeh kok. Loh, nyempurnakno wudu ketika waktu gak disenengi. Lho niku sing bagus kok. Lah sampean milih sing enteng ae. Awak sehat, dhuwit nyekel, pringis-pringis, budal nang langgar. Enteng. Awak rada ngrekes, rada udan apa budal nang langgar. Abot. Wong iku sing akeh kok. Loh, as-sawabu biqadri ta'ab. Ganjaran iku apa jare soro iku. Lho kadang niku ngoten. Nene kula balik-balik. Masya Allah nomor kali loman bener. Wong loman iku cedhek ambek Gusti Allah, cedhek ambek menungso, cedhek ambek swarga, cedhek ambek ngoten niku. Sak walike al-bakhilu ba'idun minallah, adoh teko Gusti Allah. Ba'idun minan nas, adoh teko menungso. Qaribun minan nar, cedhek mek neraka. Nek kula nek gawe contoh nih kalau gawe contoh napa? Tukang parkir. Tukang parkir niku montore 10, apik-apik, Mercy ngoten lah. Apik-apik, sepeda montore ana 30. Sombong tukang parkir. Gak.
Wong dititipi kok. Nun. Wat kula gawe contoh niku lho. Lho sampean niku rumangsane omah sampean, motor sampean, mangkane sombong. Padahal iku wae Gusti Allah. Sampean iki mek dititipi tok kok sombong sih. Wong tukang parkir sombong. Dol, tukang parkir kok sombong. Lah, dititipi tok. Tukang parkir kok sombong. Halo. Cok gaya-gaya apa tukang parkir? Loh. Nggih lah. Loh. Napa gak titipan ta? Sakniki dhuwit sampean nakoni dhuwit sampean. Padahal Quran munine nek tahlilan terus pundi, Bu? Lillahi. Nek lanang boleh jarang tahlilan. Kalau mati. Lillahi mafis samawati wa mafil kabeh sing ana langit ana bumi wae Gusti Allah. Ana barang siji sampeyan nakoni ambek diakoni Gusti Allah. Ana barang siji diakoni wong loro nang pengadilan. Kira-kira napa? Engko nek ana pengadilane Allah gak kara menang sampeyan. Iki dhuwitku, monsone Gusti Allah. Wekku lillahi kagungane Allah ma utawi apa wae fis samawati sing ana langit wa malan apa wae fil ardi sing ana bumi kabeh kagungane Allah. Yo niki ngene dodo. Soal syariat nggih. Lah nek sampean gak gawe syariat ngomong kabeh wae Gusti Allah mlebu omahe wa RW marono HP kadhe apik Wah, iki wae Gusti Allah Pak RW. Yo tabokan sidoan. Lho niki lho terus diatur syariat, cek gak tukaran. Lho mek ngeten tok. Nek wae asli niki lak pengakuan di dalam hati ya. Mboten gadane Allah. Ketika Gusti Allah botenno, Gusti Allah botenno niku Gusti Allah niku mbarengi tiyang sakit. Makane mangke enten kalimat ngono. Aku lara kok awakmu gak nyambangi, aku luwe awakmu gak ngekeki mangan. Lho Gusti Allah kok luwe sih? Gusti Allah jenengan tingali teng Iqadul Imam napa? Lho iku ana wong keluwen, aku ana sandinge. Iku ana wong lara, aku ana sandinge. Kok awakmu gak nyambangi? Makane ganjarane nyambangi tiyang sakit. Ageng. Nomor kali pesene niku wau Pak Samsul kula angen-angen tiga niki pokok. Siji aja mbakas eleke wong, loro loman. Nomor 3 niki sabar. Leres. Nggih niku pun bahasa piyambake nggih niku wiritan kula. Mboten wiritan diomong niki, wiritan laku. Ngeten. Nggih niku wiritan kula, wiritan laku. Sabar. Sabar niku enten di sinetron tok saiki. Golek wong sabar ibu. Lah buktine ketara pun, buktine ndek lampu merah niku lho, Mun. Ndek endi ana wong sabar sak detik ae. Gara pirang menit jelak detik mawon ah. 10 detik, 20 detik gara sak menit ah. Wah sik kuning wis tin mburi. Ketemu ora temen wong sabar iki saiki kuwi golekane. Masya Allah. Lah nek jenengan sabar niku enten sekawan. Nek jenengan niki nggih abot setunggal sabar ngelakoni perintah. Setunggal sabar ngedohi larangan sih. Sabar ngedohi larangan. Sing dilarang Gusti Allah wis sak saged-sagede. Wis jenengan teng yoga ana anak dilarang terus saya kira-kira gak gregeten apa bapaknya nen kok niki wis gak oleh sik
Jenengan bayangaken piyambak. Nomor kali sabar ngelampahi perintah. Dikongkon apa sih Gusti Allah? Nomor setunggal Rasul ibadah, dasane ibadah, bonggole ibadah, sholat. Setunggal iki wae. Sik. Setunggal ini perintah setunggal ini sik diapi. Bukan berarti menafikan yang lain ya. Ayo, ana sing ditemeni. Sholat. Meneh nek dina kiamat akeh wong getun mergo ketika urip nek donya gak gelem sujud. Nuwun sewu, mumpung ambekan riko cak sik ana sujud to. Ngeten tok. Lah, nek wis masyaallah. Gak ana wong getun luwi niku. Lah apa aku biyen urip gak gelem sujud. Terus termasuk golongan wong sombong. Gak gelem sujud niku. Mbon niki mawon diapiki niku. Sak jam liwat. Kitabe durung diwaca. Diunekno tok manglodong. Masyaallah. Mbon mugi-mugi manah kula panjenengan sedaya dipun bikak kalian Allah. Disarengi hidayah lan taufik saking Allah. Diparingi kegiatan Allah ngelampahi perintah ngedoi larangan. Sedaya kemawon mugi akhir hayatipun diparingi husnul khotimah. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Al-Ikhlas. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad wa ja'alna bihi mimman arafa nafsahu faqad arafa rabbah wa mimman arafa qadral akhirah wa zahada fid dunya wa fi aidin nas wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa ikhwani wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwani. Allahumma susna bila ilaha illallah waj'alna fi hasni la ilaha illallah wa amitana bi sirri la ilaha illallah innaka antal wahhabul karimul alimul hakim wa wafiqna limardhatika innaka antar raufur rahim. Allahumma ja'alna sabura waj'alna syakura waj'alna fi a'yunina surara wa fi a'yunin nasi kibara. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ihfaz ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rahmatan amatan ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maghfiratan amatan ya rabbal alamin. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam farajan ajilan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.